Wis. Saling bareng. Isin aku ngene iki. Ndi mau asistenku? Engko blonjo neh yo. Aku percuma deknya aku ki bar ngijolno dhuwit 1 juta lho angkite. Terus ngene iki entuk neh malah. Aku geton aku ndek ngijolne dhuwit malah entek. Ya Allah, Mbak. Iki mau piro? Oh, akeh kok ya. Ning kene iki nggarai barange larang-larang lho. Apa? Terima kasih. Terima kasih. Ya, nyanyi maneh ya. Jame selantek. Lestari.